Ibu-ibu nek le bapake akeh metutute napa akeh guyune? Akeh guyune nggih, masyaallah, alhamdulillah. Nggih, sakniki bapak-bapak coba jawab jujur sing kompak. Ibu-ibu akeh guyune apa metutute? Lho jawab ayo orang kaya wedi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sing jawab salame kula dungane rezekine tambah kathah. Sing boten jawab salame kula ngadeg kae ora lungguh-lungguh. Pokoke udunan. Ucap salam niku hukume sunnah. Jawab salam hukume sedherenge kula lajeng badhe nderek tanglet rumiyin. Tradisi tiyang Purworejo niki pancen nek pengajian mejane kosongan ngeten nggih. Namung tanglet mawon. Cuma tanya saja. Berarti kiai-kiai mriki nek ceramah nggih mejane kosongan ngeten iki nggih. Berarti posisi meja tenggene mriki nggih namung pajangan tok ngoten nggih. Mboten apa-apa. Sepindah malih kula ulangi salame. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten tenggene kitab Al-Muwatta karya Imam Malik Ibnu Anas. Wonten setunggal tiang penggaweane senengane ngucap salam. Tenggene sinten mawon ngucap salam. Kepanggih kalih kancane assalamualaikum. Kepanggih kalih tanggane ngucap napa? Assalamualaikum. Kepanggih kalih dulure ngucap assalamualaikum. Tiang mriki nek kepanggih kalih tanggane nggih ngucap assalamualaikum nggih. Alhamdulillah, gak percaya blas. Lare niki tenggene sinten mawon, tenggene pundi mawon niku ngucap salam. Sampai suatu ketika orang ini itu yang terbiasa ngucap salam punya tradisi, punya kebiasaan. Kebiasaan nopo? Saben injing niku tenggene pasar. Ibu-ibu nek injing teng pasar nggih? Mboten. Nak blonjo teng pundi? Oh, bakul sayur. Pasare adoh. Nggih wong dalane kaya ngono. Niki mawon tak delok pengajiane nggih. Luar biasa carane wong kene iku ternyata nek pengajian karo menek-menek. Ana sing nisor, ana sing dhuwur, medongkrong. Awas sing medongkrong klebon orong-orong. Lagi ngapunten nyuwun sewu, tiyang niki saben injing niku tenggene pasar. Sampai ana wong niki penasaran.
Lapo sih kok arek iki kok saben dinten kok tenggene pasar? Lan opo sih lare niki kok tenggene pasar? Padahal nek wong tenggene pasar niku biasane tujuane napa? Belanja. Tiang niki niku medal saking pasar mboten beton napa-napa. Melebet pasar mboten beton napa-napa. Sampai suatu ketika ana wong niki penasaran. Diitutilah napa nak bosone mriki diituti napa? Akhirnya dikintel lah. Masa dikintel lah? Napa? Kintili napa intili? Pakai K. Akhirnya dikintili lah. Diikutilah laki-laki ini tenggene pasar. Ternyata tenggene pasar ning jero wong lanang niki mboten blonjo. Tidak melakukan aktivitas jual, tidak melakukan aktivitas beli, tidak melakukan aktivitas tawar-menawar. Ternyata nopo? Ning gone jero pasar niki namung ngucap salam tok. Tenggene sinten mawon yang dia temui. Jadi ketemu wong jual ngucap assalamualaikum. Ketemu wong tumbas ngucap assalamualaikum. Ono wong tawar-menawar ngucap assalamualaikum. Dia tahu di dalam salam ada sebuah doa. Apa mau gara-gara balon mumbul ae ribut. Oh, mungkin ora tau ndelok balon nggih. Ya Allah, mesake temen wajan desa-desa niki. Napa Bu? Mboten krungu. Nek ngeten krungu. Lah mosok ya kula ngeten. Jenengan nek ngeten kepireng napa mboten? Kepireng. Mosok kula nek ngomong kudu ngotot ngoten. Shallallahu ala Nabi Muhammad. Di dalam salam itu ada yang namanya doa. Bon, kepireng napa dereng? Monggo dimaknani bareng-bareng. Assalamu. Monggo sedaya tumut assalamu. Niku nek lare pondok biasane maknanine ngeten, utawi keselamatan. Alaikum. Iku tetep ing atase sira kabeh. Berarti arti dari assalamualaikum itu adalah semoga keselamatan tercurahkan kepadamu. Nah, nak basa Jawane nek kula jenengan, kula ndongakno jenengan selamat, jenengan ndongakne kula selamat. Maka beruntung ibu-ibu sing duwe bojo jenenge soalnya dia apa-apa no tetep tiba jerongo kepleset soalnya pancen jenenge ana sing jenenge selamat mriki. Orang tua bapak selamat menamai selamat karena kepengen anaknya selamat. Makanya orang tua itu kan punya tugas terhadap anak untuk memberi nama yang bagus, untuk maringi jeneng sing api. Nama yang bagus itu yang bagaimana? Nama yang bagus itu nama yang bersandar dengan lafadz abdun. Abdullah, Abdul Ghafur, Abdul Malik. Asalkan Abdun ini gandeng dengan nama-nama Allah. Semerap nama-nama Allah nggih. Sing tenggene Al-Qur'an wonten pinten? Biasane tenggene cover-e ngoten niku wonten pinten? 99. Nak basa mriki 99 napa? 99. Sangang puluh songo. Asalkan gabung dengan lafadz abdun. Asalkan abdun ini gabung dengan lafadz Allah, nama Allah.
Rada cepet ngelak. Iki mari munggah dalan nanjak iki. Mamit paringi dalan. Kon mboten napa-napa. Langsung mawon sak panggene mriki. Langsung mawon nggih. Ben mboten setunggal. Nggih. Purna. Maka kewajiban orang tua tenggene anak itu memberikan nama yang baik. Nak jenengan semerap wonten siiran ngeten. Wong tua nang anak wajib telung perkara. Kaping pisan maringi baguse asma, kaping pindho maringi ilmu agama, kaping telu nek wis gedhe ndang dira giliran ngene apal. Yang pertama, orang tua wajib memberikan anak nama yang bagus. Nama yang bagus itu nama yang bersandar dengan lafadz Abdun, atau nama yang bagus itu nama yang ada kata Muhammad atau Ahmad. Saniki kata tiang boten purun pakai nama Ahmad dan Muhammad, katanya sudah pasaran nggih. Dijenengi sapa? Muhammad. Pasaran liyane Muhammad, sing jenenge Muhammad akeh. Padahal nama yang bagus itu nama yang ada kata awas hati-hati glondong. Nama yang ada kata Muhammadnya. Oh, saya kepengen nama anak saya itu pakai bahasa Jawa. Boleh. Ada nama Muhammadnya kan bisa. Muhammad Bejo Selamat. Bisa. Oh, tapi kurang panjang namanya. Muhammad Bejo Selamat Untung. Nggih, wis untung selamat. Wis bejo selamat untung. Kurang panjang. Muhammad Bejo Selamat Untung Wilujeng. Lengkap. Oh, saya nggak mau bahasa Arab campur bahasa Jawa. Kula kepengennya bahasa Arab campur Indonesia. Bisa. Contoh, Syamsuri. Syamsun artinya matahari. Ri Republik Indonesia. Berarti Syamsuri artinya mataharinya Republik Indonesia. Oh, saya nggak mau pakai bahasa Arab campur-campur, saya pengennya bahasa Arab asli Arab. Boleh, ambil dari Al-Quran. Niku kan bahasa Arab sedaya, mados mawon tenggene Al-Quran. Tapi dengan syarat, kalau mau mengambil dari Al-Quran harus konsultasi dengan orang yang mengerti, dengan ustadz, dengan kiai, atau orang yang bisa mentafsiri makna Al-Quran. Kenapa? Karena kalau ngawur bahaya. Mbak, jenenge anake sampean sapa? Iku njoko teko Al-Qur'an. Sapa jenenge? Syaitonir rajim. Berarti kan tidak konsultasi dengan orang yang mengerti. Kebetulan nami kula niki Arab sedaya. Namine kula niki kebetulan Umi Lailatur Rahmah. Niku artine adalah wong paling ayu dhewe sak Indonesia. Lan apa ora terima? Wah. Ya ora ana sing ngelem ya tak elem dhewe. Napa nak basane ngelem mriki napa? Ngalem. Ora ana sing ngalem ya tak ngalem dhewe. Malah dulu orang zaman dulu itu kalau menamai anaknya ora susah-susah, Bu. Biasanya didelok wetone. Nggih napa mboten? Nggih, lahire legi, legiman. Lahire wage, wagiman. Lahire pon, poniman.
Ponidi, Ponirah, Ponijah. Pokoknya didelok wetone. Malah wong jaman biyen niku ora susah-susah jenenge anak. Tapi orang tua wajib memberikan nama yang bagus kepada anaknya, walaupun kadang nama tidak sesuai dengan aslinya. Ono wong jenenge Sabar tapi ngamuk ae. Jenenge Pak Sabar tapi muring-muring wae. Wonten apa kathah? Ono wong jenenge Pak Syukur. Ora iso bersyukur, sambat wae. Wayahe panas sambat, adem sambat, sumuk ra duwe duit, utange akeh. Ana wong kaya ngono to mriki? Kathah kula semerap kok. Wonge saiki nggawe kudung coklat. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ana wong jenenge Untung. Tapi saben dodolan balon meledos. Dadine ora untung. Ana wong jenenge Slamet, tapi saben metu omah ditobro becak. Akhire ora selamat. Kadang nama tidak sesuai dengan realita, tapi orang tua wajib memberikan nama kepada anak, nama yang baik dengan arti yang baik agar nama bisa menjadi doa. Warahmatullahi. Monggo dibaleni malih nggih. Assalamu alaikum warahmatullahi. Warahmatullahi itu artinya rahmati Gusti Allah. Berarti assalamualaikum warahmatullahi, semoga keselamatan dan rahmatnya Allah tercurahkan kepadamu. Wabarakatuh dan barokah. Berarti ada 3 doa. Selamat, oleh rahmat, lan barokah. Barokah itu apa? Barokah itu ziyadatul khair, bertambahnya kebagusan, bertambahnya keapian. Ono wong tambah suwe, tambah imane tambah munggah, tambah umur tambah sregep ngibadah, berarti umure umur barokah. Ayo disaut barokah nggih. Ono wong tambah suwe, tambah umure tambah sregep ibadah, berarti umure umur barokah. Ono wong tambah soge, tambah soge, tambah soge, tambah soge, tambah sergep sodakoh, berarti duwite duit barokah. Ono wong tambah suwe, tambah pinter, tambah pinter, tambah pinter, ilmune manfaat, berarti ilmune ilmu barokah. Ono wong wedok tambah suwe kok tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu, tambah lemu, iku jenenge wong wedok gembrot. Aja muni sehat. Ora apa-apa, sing penting lemu, sing penting sehat. Ngapunten Bu, nek diangen-angen wong jaman biyen iku akeh sing lara mergo kurang mangan. Nek jaman saiki akeh wong lara mergo kakean. Nggih napa mboten? Mulane kedah hati-hati jenengan tingali penyakit-penyakit niku rata-rata mergo panganan. Dari mulai asam urat, diabetes, kolesterol, kabeh niku penyebab siji mergo panganan. Mulane kudu ati. Kula nderek salam sepindah malih nggih. Niki ngeten iki maknane salam niku kan ya wis mulai ngaji, cuman jenengan ora krasa. Kira-kira jenengan iki pengajiane nyuwun diluk napa suwe? Oh, basa mriki suwe napa suwi? Tiang mriki nak pengajian biasanya diluk napa suwi? Nak pengajian jam ya menten biasanya mantune jam pinten? Alhamdulillah. Berarti kiai-kiai mriki nek ceramah nggih berjam-jam ngoten niku nggih? Ora ndomble lambene.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ma sya Allah, la yasukul khaira illallah. Bismillahi ma sya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillahi ma sya Allah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillahi ma sya Allah, la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah wa syukrulillah wal khairu wa syarru bimasyiatillah. La haula wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullihi walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispuh, para bunyai, para kiai ingkang kawula ta'zimi, kawula taati, serta kula ajeng-ajeng barokah manfaat ilmunipun. Wabil khusus ingkang kawula hormati segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, pejabat pemerintah, segenap warga desa Kemecing ingkang kawula hormati Bapak Kiai Raden Wahid Hasyim Mukhlas, ingkang kawula hormati Bapak Kiai Haji Komarudin selaku pengampu musola Al-Muqarrabin, ingkang kawula hormati Bapak Kiai Banarudin, kawula hormati ugi Bapak Kiai Muktikun, ingkang kawula hormati Bapak Kiai Amin, Bapak Kiai Masulin, ingkang kawula hormati gandeng Bapak Kiai Amin Masulin, ingkang kawula hormati Bapak Camat Loano, Bapak Kusairi APMM, Kapolsek Loano dan Ramil Loano, Babin Kamtibmas Babinsa, ingkang kawula hormati Bapak Kepala KUA Loano, ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Kemecing, Bapak Nur Hadi beserta jajarannya, ingkang kawula hormati Bapak Kepala Desa Guyangan beserta jajarannya, ingkang kawula hormati Bapak Kepala Sekolah SD Kemecing beserta jajarannya. Ya wis seru Kemecing. Pokoknya kula kepengin Kemecing. Ingkang kawula hormati bidan Desa Kemecing, ingkang kawula hormati NU Muslimat Ansor Fatayat Ibnu IPPNU Banser Linmas lan segenap panitia paguyuban jamaah mushola Al-Muqarrabin dusun Sinongko. Lapa kok ora siduren? Napa? Oh, temriki kathah nongkone. Oh nggih. Saestu Tambujuki iki. Ora, saestu wonten nongkone kathah. Oh, ya apa sih panjenengan niku? Ingkang kawula hormati grup Hadroh, Mak-mak, Halwatuz Zahra. Niki menika. Cobi. Tak bedhek kelambine anyar. Nggih napa mboten? Wis lunas apa urung? Soale wajahe wong sing gawe kelambi anyar ambek sing ora gawe kelambi anyar ku beda. Wong nek gawe kelambi anyar niku ketok ngoten lho, wajahe niku kaya guya-guyu niku. Delon sing kelambine ora anyar-anyar.
Ingkang kula hormati Bapak Ahmad Riyanto selaku Ketua Panitia Pengajian Umum. Mugi-mugi acara pada hari ini tidak ada halangan suatu apapun. Amin Allahumma. Pertama kula ajak jenengan ngucap hamdalah dulu bareng-bareng, monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Pada pagi setengah siang hari ini kula jenengan saged tumut pengaosan yang insya Allah semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Amin ya robbal. Apalagi pada hari ini kula jenengan punya nikmat yang paling besar, nggih menika nikmat iman lan Islam. Paling gedene nikmat iman Islam lan bisa taat perintah ninggal maksiat, ojo ditunda mumpung durung. Kok ora ono sing nyaut ki piye? Nah, at berarti burine nggih at ya Bu nggih. Ojo ditunda mumpung durung. Piye sing kene wafat, kono sekarat, kene kiamat. Tak kei pilihan, wafat, sekarat, kiamat, telat. Nah, jenengan nyauti telat nggih. Ojo ditunda pompong durung. Ninggal perintah seneng maksiat, diteni burine at. Bakal susah donya mantep mulo ngaji, ayo semangat. Ibadah rikat maksiate minggat. Sopo ngomong kumat itu? Ibadah rikat maksiate sholawatan. Sholatullah salamullah ala toha. Ayo ojo dikonone iki gawanan kelambi anyar iki. Ayo sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Yo penak ya oleh nabung. Sinten sing ngelatih jenengan menika? Oh, jenengan, masya Allah, nggih alhamdulillah. Sing ngomando tuku klambi anyar sinten? Sing penting nikmat iman lan Islam. Napa menika nikmat iman lan Islam? Kula jenengan kedah bersyukur masih punya iman, masih dalam kondisi agama Islam. Bayangkan nek kula jenengan hidayah ditarik kali Gusti Allah. Kula jenengan ninggal Islam, ora duwe iman, susah napa mboten? Napa malih sakniki tahun 2025, sekarang niku nek wong ora duwe iman bahaya. Satu-satunya benteng pertahanan seseorang niku siji nopo duwe iman. Saniki ajaran macem-macem. Ono wong gampang ninggal sembayang, ono wong ora tahu maca. Sik ngapunten, jenengan sedina sewengi biasanya maos Al-Qur'an ping pinten nggih?
Ana wong kadang salate ninggal subuh kesiangan, zuhur kerepotan, asar di perjalanan, maghrib kecapean, isya ketiduran. No pengalaman. Ngono kayak kadang salate digandeng kabeh, usolli fardhus subhi wadzuhri wal asri wal maghribi wal isya'i, Allahu akbar, niku langsung dicatat malaikat gendeng. Makanya kula jenengan tasik gak ada iman, tasik kondisi dalam Islam niku bersyukur alhamdulillah, isok ngaji alhamdulillah, isok sembayang alhamdulillah, isok silaturahim alhamdulillah, keluarga bahagia alhamdulillah, urip disyukuri alhamdulillah. Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ibu, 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 ibu. Tepangaken dalam asma Mbak Umi dalam saking Surabaya. Surabaya kalih Purworejo itu adalah dua daerah yang berbeda. Teko provinsine wae kula Jawa Timur, jenengan Jawa, sudah pasti ada tradisi atau bahasa yang berbeda. Kula nderek ngapunten, bek menawa nanti ada bahasa-bahasa yang tidak sama dengan daerah sini, atau tenggene kula asline basane biasa, tapi kula beto tenggene mriki ternyata kasar. Jenengan sepunten nggih. Kula mboten niat kasar, amargi memang perbedaan bahasa. Nek Purworejo mriki basane kasar napa alus? Alus napa kasar? Napa-napa? Sedeng iku ya alus ya kasar. Berarti sik ana kasare. Nek nggen kula Surabaya niku alus nan lemah lembut. Lho lha apa kok ngono iku? Dados kayak ngapunten ibu-ibu sekalian, nak jenengan sampun nate tumut pengajian kula atau pernah mengikuti ngaos kula, pasti tahu ada sholawat yang selalu kula baca. Entah di depan, di tengah atau di akhir, sholawat niki pasti kula betal. Tapi khusus sholawat niki mengke sementara kula mboten diiringi kalih napa-napa riyen, mboten di backing vokali kalih sinten-sinten riyen. Khusus sholawat niki fokus tenggene suarane jamaah sedaya. Jenengan sing khusyuk, sing khidmat, sing fokus. Nanti di sholawat-sholawat selanjutnya insyaallah kula diiringi kalih grup hadroh Hal Watus Zahro. Niki saking pundi toh? Oh mriki mawon. Masya Allah Bu, nabo kaya ngene ya angel lho Bu. Ngelatih kaya ngene ya angel lho. Apa maneh sing dilatih emak-emak. Emak-emak niki kan pikirannya teng pundi-pundi nggih napa mboten? Loh, tidak bisa dipungkiri lho. Wong sing paling mikir, sing paling beban niku emak-emak. Lho nggih lho. Kok jenengan muni, lho sing mikir niku bapak-bapak, wong bapak-bapak kerja. Kadang-kadang sakniki bapak-bapak fokus kerja, sing emak-emak mikir sak sembarang kalire, ngarep mikiri anake. Sebelah kene mikiri omahe rusuh, mburi nyelelet utang gak lunas-lunas. Biasanya sing paling akeh mikir niku emak-emak, nggih napa mboten? Lah emak-emak kok dikengken nabo kaya ngene kok gabung dadi siji kok dadi tabuhane. Mas yo ta mak gumplak-gumplak. Bleng. Nabo kaya ngene iki angel, butuh konsentrasi, butuh kekompakan, butuh kolaborasi. Tepuk tangan kagem Guru Hadroh. Sing ora tepuk tangan tak dungakno sandale ilang. Dikongkon tepuk tangan kok. Pakai khusus salawat niki fokus riyen, tenang rumiyin, khusyuk dulu. Semoga sing kula jenengan karepne mugi-mugi diijabah kalih Gusti Allah. Amin Allahumma. Shallu ala Nabi Muhammad. Salat
Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah. Monggo. Mugi-mugi barokah wawasan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Amin. Sing sehat nggih tambah. Sehat. Sing sugih nggih tambah. Sugih. Sing melarat nggih tambah. Sugih. Sing gadah utang mugi-mugi lunas utange. Sing ora duwe utang rasa utang. Ojo sampai duwe utang. Nek sakit sak kepepet-kepepete ojo sampai utang. Lah nek kula wis kadung duwe utang pripun nggih mboten napa-napa. Wong duwe utang iku ora dosa. Sing dosa iku utang tapi ya ora gelem. Nggih napa mboten? Sakniki wonten napa kathah? Kula semerap. Wonge saiki kudunge werna biru. Pokoknya nek ora warna biru ya kudunge warna abang. Pokoknya nek ora warna abang ya kudunge warna kuning. Pokoknya nek ora warna kuning ya kudunge warna Mboten. Mangke jenengan nek kula tangleti mengke kudunge warna apa? Jawab sak kersa jenengan, pokoknya aja warna ireng. Sallu ala Nabi Muhammad. Kula yakin kula jenengan sedaya kepengin uripe adem ayem, leres nggih? Sebagaimana cita-cita kita bahagia di dunia maupun di akhirat. Fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Lah carane pripun ben bahagia donya lan akhirat? Kula temeriki nggadah resep. Napa resepe? Duit. Napa, Bu? Duit niku sanes duit sing gawe jenengan tumbas makmen niku sanes. Duit sing kula beto niki singkatan. Ana D U I T. Napa menika? D sing pertama nek kepengin ayem donya lan akhirat, badhe diapakno genderane? Oh ngaling-ngalingi. Ya Allah. Neng kene gendera wae ya diseneni lho. Kepengen uripe ayem, kepengen uripe bahagia dunia akhirat sing pertama D carane kudu sergep doa.
Donga. Napa, Bu? Nak basa Purworejo ndonga napa? Donga. Ojo sampai orang donga. Soalnya napa? Kata tiang ora gelem donga karena sudah tidak yakin dengan doanya. Kula biasanya nyuwun donga tenggene tiang soleh boleh, asalkan jenengan tidak lupa berdoa sendiri. Ojo wong liya dikengken donga jenengan ora donga, iki keliru. Jenengan kudu yakin karo dongane dhewe. Ndongakno anak putra putri jenengan nyuwun donga tenggene para kiai, yai nyuwun donga boleh. Tapi jenengane dhewe ya kudu ndonga. Sebab menapa? Donga sing justru mandi niku teko ibuke dhewe. Jenengan pernah kepireng mboten bahwa seorang ibu adalah jimat? Sampai ono lagu, ibu kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga dibanding ibu piro telu, bapak siji. Napa bosone siji mriki napa? Walah setunggal opo siji. Ibu telu, bapak siji, ibu telu, bapak siji, ibu ya apa sih? Delok wajah bapak-bapak guyang guyu. Amit nggih sewu. Ngapunten. Napa? Napa? Punjul. Telu. Ngapunten nggih, kula tingali bapak-bapak mriki kok koyo kuru-kuru ngono nggih, Bu. Yang sewu. Hah? Bojone galak. Sapa mbok bojone galak niku? Mboten, kula tingali ibu-ibu mriki niku mboten galak kok. Nggih kan nggih Bu nggih? Coba sakniki kula tangleti, ibu-ibu nek le bapake akeh metutute napa akeh guyune? Akeh guyune nggih, masyaallah, alhamdulillah. Nggih, sakniki bapak-bapak coba jawab jujur sing kompak, ibu-ibu akeh guyune apa metutute? Lho jawab ayo orang kaya wedi. Kadang wong lanang ora iso lemu. Lemu titik dibentak mencret maneh. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Ibu niku lho 3, bapak siji. 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, menyusui ayah. Seto kok tambah dikeploki piye to? Seto cek dan merawat gini lo menyusui dan merawat, mengasuh serta membesarkan putra putrimu. Ngono loh. Kau gini kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan, mengandung, melahirkan, sampai ono sing anake 12. Soro lho Bu melahirkan niku nggih napa mboten? Soro, semerap basa soro nggih. Soro itu apa ya? Ya rekoso. Oh, pemane ya Allah nek wis kadung meteng iku nek oleh ngidam iku aneh-aneh ra karu-karuan. Nggih napa mboten? Lho kula nate semerap kok ana wong wedok niku ngidam, meteng tuwa ngidam. Mas, tolong Mas aku ngidam Mas. Tolong terno aku nang stasiun sepur. Lah lapo Dek, dalu-dalu kok nang stasiun sepur. Aku kepengin ngambung dasi sepur. Ngidam lho aneh-aneh. Nggih napa mboten? Nggih.
Ana wong wedok, Mas. Dalu aku kepengin pencet. Waduh. Dalu golek pencet ning endi? Oh, pencet itu mangga yang belum matang itu loh. Hah? Mriki napa? Hah? Seruntel. Napa? Sentel. Oh, serentel. Oh, seruntel napa sentere? Oh, sentere. Apa kok muni seruntel? Oh, mriki nek pencet niku sentere. Makane kok kula ngomong pencet kok ora nyambung. Ya mboten napa-napa, nak mboten semerap langsung tanglet. Bener niku aku. Mas, aku dalu-dalu ngidam senter. Wis kuwi lah. Ibu kula mbiyen dalu biyen niku pas wekdal kula dalu niku nangeni ayah kula sope mbuh tahu campur mbuh gado-gado ngoten dalu mados tahu campur dalu ora nemu blas ngantos jam 3 ayah kula mados tahu campur barang pasare wis buka jam 5 ditumbasne bahan-bahan damel tahu campur sing kuwatah benteke kathah nyampe griya diicipi sak kluthik wis mari pancene susah musuh wong ngidam nggih napa mboten sora Bu 9 wulan abot nggawa weteng apa maneh nek wis kadung melahirkan. Ya Allah kula ngapunten nggih Bu nggih ayah kula niku bojone sekawan anake bojone sekawan anake bojone siji anake sekawan banyak apa kok bojone sekawan mboten bojone setunggal anake papat kula anak pertama adik kula 3 jaler sedaya ayu dhewe adik kula 3 jaler sedaya pas ibu kula ngelairno anak pertama kula mboten dugi pas ibu kula ngelairno anak kedua kula mboten dugi anak ketiga kula mboten dugi pas ibu kula ngelairno anak keempat adik kula sing paling terakhir kula dugi ya wow kaya ngene tahu ngelairno niku ya Allah sorone susah ya Allah kok ngadeg ning kono ta ya Pak nggih nggih alhamdulillah karo nyenden nang son ngono nggih alhamdulillah pas kula nyampe napa wae ngomong ibu kula ngelairno anak kepapat kula ndugi ikut mendampingi nembe niku kula semerap sorone ngelairno rekosone ngelairno ya Allah keringetan drosos ra karu-karuan niku kalih ayahe kula keringetan dikangken bengok ayo Bu teriak dikongkon bengok niku lho ibu kula ngeden ayo Bu ngeden Bu lah nyuwun sewu dokter niku lho bidan sing bagian ngancani kok yo cek enake kaya tukang parkir terus kurang titik lah yo kok cek penake tapi nggih ngoten niku ya sekolahe ya larang Bu sekolahe mahal nggih napa mboten nggih perlu ilmu makanya jenengan nek kepengin diangkat derajat nggih kalih ilmu dereng saged ngaji monggo belajar ngaji dereng saged napa pokoke dereng saged napa-napa belajar rumiyin ben berilmu ngoten nggih sing pertama napa doa jangan pernah kehilangan keyakinan pada doa
kula niki sampun kadung sering maksiat, kula niki sampun kadung sering nglakoni dosa, badhe ndonga niku lho isin, badhe ndonga niku lho malu. Allah itu Maha Pemaaf, Bu. Bahkan nak jenengan semerap, ibu-ibu semerap Fir'aun nggih. Semerap Fir'aun. Nah, jenengan kepanggih teng pundi kali Fir'aun? Fir'aun itu dulu waktu dia meninggal dunia, mau meninggal dunia, pas kelelep tenggene banyu, kelelep tenggene banyu, niku saderenge dilelepaken kalih malaikat, napa lambene niki disumpal kalih tanah, disumpal kalih tanah, lagak dipendelepno. Kenapa? Karena malaikat Jibril takut ketika Fir'aun mau meninggal dunia, dia mengucapkan kalimat syahadat, dia menyebut nama Allah, lalu Allah memaafkan. Berarti ini kan menunjukkan saking pemaafe Gusti Allah. Awak dewe kadang-kadang isin oleh jaluk sepuro, padahal Allah itu Maha Pemaaf. Bahkan pernah nate Kanjeng Nabi pas waktale perang, jadi pas waktu Kanjeng Nabi ikut perang, niku Kanjeng Nabi niku sampai pernah mulut dan hidungnya berdarah-darah. Kok berdarah-darah? Jadi perangnya niku dahsyat sangat. Saking dahsyatnya perang niku sampai kata sing mati, kata sing sedo. Tuan. Jadi kelambi nih lho. Bajune Kanjeng Nabi niku ngantos berdarah-darah mrikine, tapi ditadai kalih Kanjeng Nabi, ditadai sampai ono sahabat penasaran. Assalamualaikum, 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 kum kum, oi oi oi, nak wonten salam dijawab nggih. Ditadai ngeten, ternyata pas ditangleti kalih sahabat, wahai Rasulullah, kenapa engkau menadai darahmu sehingga lah apa lo bahasa Indonesia apa, kenapa engkau menadai? Lah ya menadai apa lo, kenapa engkau memadai? Ya lano apa jenengan kok madai darah yang jenengan sehingga kotor semua di sini, biarkanlah itu jatuh. Ternyata Kanjeng Nabi jawab nopo, wahai sahabat, kalau sesungguhnya aku mendengar apa yang tidak aku dengar, apa yang tidak engkau dengar. Ternyata malaikat Jibril niku ngomong tenggene Kanjeng Nabi, nek misale ono uwong kok sampai perang iki nggarai Kanjeng Nabi getene ndrodos ning gone tanah, maka aku akan membalikkan gunung-gunung, aku akan memporak-porandakan kampung ini, maka Allah akan berikan azab yang pedih untuk kampung ini. Jare sahabat, lha napa Kanjeng Nabi kok mboten dijatuhkan mawon biar Allah memberikan hukuman? Jare Kanjeng Nabi, Gusti Allah Maha Pemaaf, aku ya kudu pemaaf. Makanya ojo sampai kehilangan keyakinan pada doa. Ngoten nggih Bu nggih. Yang kedua D, doa. Yang kedua U niku napa? Usaha. Doa tanpa usaha tidak ada artinya. Loh, ana wong kepengin soge carane pripun? Kerja. Nah, mboten kerja, saged napa mboten? Ngeten mawon kula gambaraken mawon. Ibu-ibu, jenengan kedah sergap ibadah nggih, sederenge subuh jenengan sholat tahajud, mantun sholat tahajud jangan beranjak dari sajadah, jenengan lenggah tenggene sajadah kalih donga, mantun ngoten mlebet subuh jenengan jangan beranjak dari sajadah, wiritan rumiyin sampai jam 7, mengko jam 7 jenengan sholat duha, mantun sholat duha ojo ngalih dhisik, jenengan mantun sholat duha donga, mantun donga ojo ngalih dhisik, wiritan terus sampai duhur. Lah arep ora masak, lah bapaknya arep
ora kerja. Kan ngoten nggih napa mboten? Mangkane kedah usaha. Doa tanpa usaha tidak ada artinya. Boleh kerdus jangan jalan dulu. Nggih, bek menawa purun nggih, monggo mboten napa-napa. Monggo kerdusnya jalan kalih kula iringi sholawatan. Nggih. Shallu ala Nabi Muhammad. Monggo jalan kerdusnya. Suluku bata ela elo. Monggo jalan. Mboten napa-napa. Kerdusnya jalan monggo. Panitia sing beto kerdus monggo jalan. Si Rama menyang Solo leh oleh payung mutama jendet lolo loba wong mati ora obah yen obah yen urip iki sergap ibadah iki golek duit pripun sergap ibadah napa golek duit ya sergap ibadah ya golek duit ngoten nggih sedaya ngisi nggih awas saya tokno sing ora ngisi ketak titeni wajahe sluku bata si Rama menyang Solo leh oleh payung muta sluku bata ela elo si Rama menyang Solo leh oleh payung muta bocah yen urip sergap ibadah monggo sholawatan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah salatan taimatan bidawami mulkilahi salatan daimatan bidawami mulkilahi keluarga sehat kabeh beras akeh duwe akeh Allahumma cukup ana luberono keluarga sehat kabeh beras akeh duwe akeh kanggo Kanjeng Nabi muga sing durung ndang rabi oleh anak ibu nyai monggo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina
fi ilmillah Allahumma ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami Allahumma cukup ana luberono keluarga sehat kabeh beras akeh duwe akeh Allahumma cukup ana luberono keluarga sehat kabeh beras akeh dosamu lunga kaji barokahe Kanjeng Nabi muga sing durung ndang rapi oleh anak ibu nyai Allah ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah Allahumma ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan himatan bidawami mulkillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi mereka monggo ayo ngisi ya sing klambine anyar ngisi ya niki jeneng tolong alhamdulillah ayo sing klambine anyar ngisi sedaya kudung ijo sampun ngisi kudung abang sampun kudung biru sampun sing dereng kudung endi wonge endi sing endi wonge nang isor panggung apa nang dhuwur wonge nang dhuwur iki ya kudung ireng ya ireng ayo wonge sing lungguh apa sing ngadeg Wani mereka alhamdulillah iki warnane sing apik mek iki tok sewu ya khusnudon mawon siapa tahu pancen duwite mek ana wong sedekah 100.000 tapi njaluk susu alhamdulillah iki ana warna apik ijo warnane kok butek-butek ngene iki ya Allah wis ora apa-apa napa wong desa nek wong desa seneng warna butek-butek nek warna abang-abang ora seneng siji cukup kurang loro cukup kurang telu cukup kurang kok kurang terus nambah siji maneh cukup kurang iku sing muni kurang ngisi piro ya lumayan lah tak tutupi warna abang-abang karo warna ireng warna napa biru monggo Mbak Ayu kok ayu temen arek iki
Lare mriki ta? Nggih. Alah nggih ya. Muni nggih. Nggih. Napa? Mamane teng mriki. Oh, mamane teng mriki. Masya Allah klambine anyar nggih. Sallu ala Nabi Muhammad. Dados ibu-ibu sekalian, niki sampun apa lanjut? Sampun ngantuk napa dereng? D doa, usaha. Doa tanpa usaha tidak ada artinya. Lah mosok Gusti Allah mboten saged se ndadekno kula jenengan iki soge tanpa usaha. Soge tanpa kerja mosok mboten saged? Ya saged mawon. Idza arada syai'an ayyakula lahu kun kesagetan Bu Gusti Allah ndadekno kula jenengan soge tanpa usaha, tanpa kerja. Kaisoen. Semerap basa kaisoen. Kaisoen itu ya kesagetan. Kenapa? Oh, kepenakan Gusti Allah ndadekno kula jenengan soge, ra kate kerja-kerja wis moro-moro soge. Ya saged Gusti Allah. Cuman kula jenengan dikengken usaha ben tambah nikmat. Cobi saniki kula nderek tanglet. Jenengan milih pundi? Gak lapo-lapo, terus moro-moro duwe anak, apa lapo-lapo dhisik terus duwe anak? Dijawab. Lapo-lapo dhisik nembe duwe sami kados kula jenengan kepengin soge ya kudu lapo-lapo dhisik. Lapo-lapo. Apa-apa. Oh nek kene basane apa-apa. Napa apa-apa napa? Napa? Jenengan milih pundi? Duwe anak, ora katik lapo-lapo, ora katik napa-napa, apa napa-napa dhisik terus duwe anak. Nah. Makanya gek ngapunten kula jenengan dikengken usaha. Sing ketelu ikhlas. Mantune usaha, apapun hasilnya tetep pasrah ning gone Gusti Allah. Soal hasil niku urusan buri, sing penting awak dhewe Siti Hajar dulu, semerap Siti Hajar. Siti Hajar itu istrinya Nabiullah Ibrahim alaihi salam. Jadi Nabi Ibrahim itu punya istri namanya Siti Hajar. Istri pertamanya Nabi Ibrahim namanya Siti Sarah. Kenapa Nabi Ibrahim menikah lagi? Diutus kali Gusti Allah karena biar punya keturunan. Tapi setelah nikah dengan Siti Hajar, Nabi Ibrahim punya keturunan dari Siti Sarah. Siti Hajar dulu itu waktu kalih putrane diutus kali Gusti Allah tenggene Mekah. Dulu Mekah itu namanya Bukit Bakah, panas, tandus, corakal, mati. Tapi kalau Siti Hajar yang penting usaha rumiyin, yang penting ikhtiar rumiyin, soal hasilnya Siti Hajar ikhlas. Ngoten nggih Bu nggih. Ora ana wong sing urip sempurna. Wong sing jenengan delok uripe sempurna niku namung ketingalane mawon. Enak niku sawang sih. Nggih napa mboten? Jenengan ningali tanggane kaya-kaya penak, tanggane ningali jenengan ya kaya-kaya penak. Jenengan ningali kula kaya ngene penak napa mboten? Penak. Kari ngomong ngoten nggih. Kula ningali jenengan nggih penak. Nyekel mic niku tanggung jawab. Resikonya besar. Resiko dilokno wong. Soale ketinggalane kaya-kaya ya seneng kabeh, tapi mesti ana sing ra seneng siji lho mesti ana. Mbok siji, mbok loro niku mesti wonten. Jenengan pun juga begitu. Misalnya ketika jenengan sukses, kaya-kaya kabeh wong seneng. Tapi mesti ono sing ora seneng. Nggih napa mboten? Ana wong dagangane laris luar biasa. Disenengi kalih tangga-tanggane. Mergo loman, napa basa loman mriki napa? Mergo loman disenengi kalih tangga-tanggane. Tapi mesti ono wae sing ora seneng. Sebab enak niku sawang si. Nah, kula jenengan dikengken usaha. Kabeh duwe nikmate dhewe. Nek jenengan semerap ngapunten nyuwun sewu, ana wong sukses itu tidak semerta-merta sukses. Butuh usaha dulu, butuh ujian dulu, diterpa batu, diterpa badai nembe saged sukses.
Ojo dikira sing sakniki soge, ojo dikira sing sakniki terkenal. Artis-artis, no ojo dikira ora ana ujiane, penak ya dadi artis ya. Duwite akeh, terkenal, uripe penak, mereka sudah mengalami terjangan badai sing justru jenengan kadang ora kepikiran permasalahane nopo. Jenengan pun juga begitu. Kula ningali jenengan kaya ngene lho ya cek enake. Wong kene iki cek lemu-lemune ya. Kira-kira duwe utang napa mboten? Tapi kan kula mboten semerap. Soale enak niku sawang sih. Kula jenengan namung dikengken usaha terus dikengken ikhlas. Sing ketiga T, tawakal. Mantune kula jenengan doa, terus mantur ngoten usaha, ikhlas kali tawakal. Maksudnya bagaimana tawakal niku pasrah tapi ora pasrah. Paham nggih? Maksudnya pasrah tapi ora pasrah niku ya pasrah tapi nggih tetep berusaha. Iki meh-meh sami kaya sing terakhir mau napa? Duit, doa, usaha, ikhlas. Dikengken usaha terus ikhlas niku jenenge tawakal, pasrah percaya hasile tenggene Gusti Allah. Kula yakin sedaya tenggene mriki kepengin mlebu swarga kabeh nggih Bu nggih. Napa malih kula tingali wajah jenengan wajah-wajah ahli surga kabeh. Nek sida. Kira-kira sida napa mboten? Jenengan kira-kira kepengin mlebu swarga sakniki napa menesuk? Lho, aja wedi mati. Wedi mati nggih tetep. Gak wedi mati nggih tetep. Urip ditelateni mawon, suwe-suwe lak mati-mati dhewe. Cuman ngapunten nggih, biasane sing mati dhisik iku sing lemu-lemu. Sing kuru-kuru tambah gampang cuklek-cuklekane. Lemu kuru mesti. Mugi-mugi sing hadir mriki pinaringan sedone husnul khotimah kabeh. Anake sholih-sholihah, pinaringan rezekine barokah. Amin Allahumma Al-Fatihah. Ye Rambo. Ye.